Sugeng enjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan ati yuswa ing dinten Kemis Pon selawi Juni 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer nglangkungi pengajeng-ajeng para ati yuswa. Kathah tiyang ingkang ngendika menawi piyambakipun paling nresnani Gusti. Nanging nalika mempeng ndedonga, pandonganipun nglaha lajeng kuciwa dhateng Gusti. Kedahipun menawi nresnani Gusti, piyambakipun kedah tetep ngener ing Gusti nglangkungi pengajeng-ajeng. Musa gegambaran tiyang ingkang paling nresnani Gusti. Saksambutipun ngendikan kalian Gusti, Musa purun mangarsani bangsa Israel medal saking siti pangawulan Mesir. Musa ngedalaken sedasa bebendu saking Gusti lan bangsa Israel kaluaraken. Salajengipun Musa mlampah ing sak ngajenging bangsa Israel tumuju ing siti prajanjen lumantar ora-ora samun. Lelampahan tumuju siti prajanjen mila boten gampil. Milanipun bangsa Israel sambat ing dinten tinamtu awit saking kuciwanipun dhateng bangsa Israel. Musa nyupekaken pangandikanipun Gusti. Gusti ngendika, bilih Musa mboten badhe saged mlebet ing siti prajanjen, senadyan makaping-kaping Musa nyenyuwun dhateng Gusti amrih saged mlebet ing siti prajanjen. Gusti duka lan ngendika, bilih Musa tetep boten mlebet ing Kanaan. Cetha menapa ingkang dipun ajeng-ajengaken dening Musa prasasat nglaha. Pangandaring Toret 3 ayat 26 ngendika, nanging Pangeran Yuwah duka marang aku marga saka kuwi lan ora nyebadani panyuwunku. Malah aku dipangandikani dening Sang Yuwah, wis cukup, sira aja munjuk maneh marang ingsun bab prakara iku. Para ati yuswa, sumangga kita sami naliti dhateng diri kita. Saknyatanipun ingkang paling kita tresnani punika Gusti, lan punika ketitik nalika pengajeng-ajeng boten kelampahan, nanging kita tetep nresnani Gusti. Tetepa nresnani Gusti senajan pengajeng-ajeng boten kelampahan. Monggo sami tetep nresnani ing kauntenan menapa kemawon dhateng Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut amrih kawula tetep nresnani paduka ing sedaya perkawis. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngendika, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Mirunggan kawula pasrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang wekdal sakmangke nembe nandhang sakit ing GKJ wedi. Kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputra ingkang sampun medal saking griya sakit. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat lan Ibu Danu Sutardi. Monggo Gusti paduka kemawon ingkang tansah paring kegiatan madhemah sedherek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan saking paduka. Kawula ugi masrahaken pinisepuh Dyah Anggraini ing wilayah setunggal GKJ Magelang ingkang wedal samangke ugi wonten ing griya sakit harapan. Kawula pitados paduka ugi makarya madhemah sedherek kawula punika ugi enggal nampi wetahing kesarasan. Boten kasupen kawula pasrahaken Lare Astama Kusala wayah putipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Sunarti warga GKJ Salaman. Kawula pasrahaken Eyang Sarwito GKJ Ngalian. Kawula ugi masrahaken Ibu Ratiningsih GKJ Ungaran sawetawis sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun. Kawula pasrahaken Ibu Rusminah, Bapak Paryono, Ibu Suwarni, Bapak Karsono, Bapak Marsudi Raharjo, Ibu Lagimin, Bapak Suyatno, Ibu Menik Salio,
Bapak Jarod Sukmono, Sederek Agus Supardiono. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Warso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Bini Sepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sri Winanti, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, lan ugi Ibu Mariati, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Ananda Gisele, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Bapak Darmo, sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widardi. Kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Yusuf Sunaryo. Sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.